Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah abadal abad. Selamanya. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nak wong soleh-soleh pas-pasan kok sampean eling pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nak Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling pangeran. Perkara mangan itu barang sepele bedine naman. Nabi baca bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan ya baca alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi azhabanil adza wa afani. Semua sistem tubuh kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adza, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillahilladzi azhabanil adza wa afani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nak kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nak elek alhamdulillah potensi zina rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham nggih? Nak jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nak ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atus kula nu kiye cilik ya syukur, kiye gedhe syukur, sok ben bubar nggih syukur mawon. Pokoke kula niku wis ndonga be pangeran, angger pangerane ora sing bubar wonten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi. Yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. Wa imatatul azam minatorik sedekah. Kowe ana kotoran atau ada riduri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga napa? Ibadah. Lah itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut wa fi buti ahadikum sedekah. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat masa untuk ganjaran ya Rasulullah. Tapi apa kata Nabi? Alaisa lawadha'a fi haramin akana alaihi wisrun. Nak dekne salah letak iku kan ya dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek langsung ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham? Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing wedok. Makane jare Nabi ku api-api wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nah itu. Lu bukan apa-apa karena Nabi ngertine Nabi lho, kawin yo tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean ngertine Nabi nek jenenge nikah ya aghdulil basar wa ahsanulil farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu aghdulil basar wa ahsanul farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben anak tuwa ben anak ana sing rumah, kakean teori. Sing ora anak kowe nganti tuwek sapa? Sing ora anak-anakmu saleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Wong sok kakean teori, sok kakean apa? Nek anak kan enak anak tuwek ada sing rumat. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasib pun ndak ngono iku padha. Lan apa? Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi. Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang. Dan itu nanti dijelmakan surga. Suhtullah sudah ada sekarang, tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang. Mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang. Ada suhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti-nanti terlambat. Nah itu orang hakikat bilang lau asyraka laka nurul basirati la ra'aita akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat suhtuwah ya sekarang, melihat ridho Allah ngene apa? Sekarang enggak usah nanti. Akhirnya kita nyaman. Mulane ana sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, "Apa kamu enggak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah?" Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku ya golek ridane pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam, ya golek ridane pangeran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit, tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu. Ruang sana sholat itu nek ning masjid.
Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh. Sing disebut fikuli sulama minanas sudah. Kowe iso tok masjid itu mergo sikilem normal ora stroke. Kowe iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal sehingga ada energi. Sistem kaki kamu normal sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minanas sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut namulan kula nu nganggep sampeyan iku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap pali kaya kula. Gara-gara niki sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampeyan yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat sahaja Anda terhadap Allah ini yang rendah sehingga sawangane ya mau onggokan daging sing kluyar-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasuse sampeyan ora kasus kula, paham nggih. Paham. Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, aku ora melok-melok, paham ya? Aku aja sampai jadi kawula sing model ngoten nawi bila misari napa? Dalik. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya? Terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah karena khotwatin yaktuha ilal masajid, langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Sehingga orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah, nanti ketika di masjid dia nyaman ibadah, ketika di Ka'bah dia nyaman ibadah, keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah. Orang malah bar haji ibadah wae enak yo ning Ka'bah, ning Jawa ora enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah mek sing dibidukani padha, paham nggih? Padha. Jadi nek malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampai di soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah ya pangerane Ka'bah ya Allah ning Indonesia nggih napa? Ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang enggak mungkin secara syariat kaji kok ngubungi langgar berdoa niku ora mungkin. Ya sudah gitu. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaane Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat saterusé ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran mulai mata kita, hidung kita. Yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud ki seneng. Piye wae kula wujud Gusti iso nyekseni kekuasaane jenengan. Lah sing perkara kan ya juga gara-gara wujud durakane pangeran. Lha iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Hallas dan Siti Jenar. Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul Istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul Istighfar dimulai Rabbi, Allahumma anta Rabbi. La ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini. Allahumma anta Rabbi, jenengan pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Rabbi, jenengan pangeran kula. Khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resiko nek gawe kadang kula nggih maksiat niku. Dadi piye wae madun maksiat, rukin maksiat piye mergo kadung di munggo ora ono ya ora maksiat. Jadi kamane pangeran yo rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok ono piye wae maksiat itu perkarane wujud. Meskipun piye wae taat yo krana wujud. Jadi dia cerita sebab pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur, makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula. Nak niru kados kula.
Dia istighfar itu jujur. Malah kalau boten seneng, muni astagfirullah kalau boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesannya kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan asura ping 100 kula boten cocok. Ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazah, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampean astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis. Ya Allah Gusti dosa tok kula tentunya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno pengenan tampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sing sawangane wujude dekne penting. Padahal ya ora penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi ndak, cara ngendikan gini. Anta rabbila ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu, selagi kula mampu kepingine kula nggak anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini, Abu ulaka binikmatika alayya. Cek gendo kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gendo cek napa, kula tetep urip nggawa nikmate jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, yo iso dosa nyelametno nyawane wong. Kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Sehingga cara ngendikan Abu laka binikmatika alayya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang lho ya. Jangan salah paham nanti akhirat oke. Lho imam kan bahasa ilmu hakikat tuh dimulai sekarang juga. Pangeran wujude saiki pontene sampean goblok paham. Lho sowan pangeran saiki paham nggih. Eling-eling iki bakas ilmu hakikat. Aja medun kelas lho niki wis bakas hakikat. Mudene mursid. Maksudnya ben gede-gedeke tambah tok aras, paham? Ben roh. Lu sowan pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. Abu laka binikmatika alayya, piye mawon Gusti kula tetep balik nikmate jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmate jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan nak maksiat yo sungkan. Wa abu laka bidzambi faghfirli, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro. Mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan tapi kudu jenengan sepuro faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal awake dhewe disepuro ta ora penting. Lah kadang orang itu cara berpikir disepuro ta ora ya. Nah, disepuro mlebu neraka. Nah di sepuro mlebu swarga iku goblok. Ndak ada nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau titik. Sudah awakmu ora usah bakas ora penting mun ngandel. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang ana wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus ada. Agame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan. Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyapkan. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diadamkan. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan? Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Iku wujud-wujudan. Madun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, bar wujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh, nasibe piye ya ora roh. Lho wujud ora roh awake. Dhewe iki jenenge wujud-wujud sing rentang. Lah wujud sing rentang disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah nek berhubung kita rentan ya sudah. Lah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun ila wajh. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing rusak. Wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine.
Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka Adam diwujudno jare wong hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora ana kabeh wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ya ora melok-melok, kok zaman mate ya ora melok-melok, swarga neraka ya ora melok-melok. Lah nek ngono mulane nek ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah. Lah cuma kadang kita ini ning ati kita lah nggih tapi swarga ta neraka. Ya amen ngono dipikir. Enggak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja orang bakas awak, paham nggih? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awakku. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke sampeyan nak mati ngene lho, Dik. Semoga mati nek saya dipendem itu penting. Nah, jenengan kan niku lho Gus. Santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Nek wulan berikutnya ngaji prei jeris mati ae bar. Asline ayo rodi. Loh, kok cucu sing murah rugen, gejak ning situ ya kan. Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat maknanya orang-orang wujud hakiki kecuali Allah. Mereka wujud yang saiki itu madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih anak SP saja. Lha apa milih anak bapak sing ora mari sidonya. Misalnya sing santri ya milih dadi anak iki terkenal toh. Lha apa milih anak iki musala penceng. Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ra iso kok iso kecewa. Kudune ditampa ta. Oh, resom. Mulane wong bangga mek nasab ya goblok ya keliru. Wong dekne ora sing milah kok, Bang. Loh, dia ditakdir jadi bapak iku ben kiai iki dekne sing milah apa takdire pangeran. Takdir di bangga. Mane kula anak sapa ya bangga. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula njen boten bangga ben asam nggih biasa. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa nggih. Abah teng dalam anak saya itu bingung. Abah siapa? Latihan apa? Semua angking biasanya nang Mas kula sak paham cekek. Anak kula ngundang ibu bapak soalé awaman nonton mawon. Wong wujud ra hakiki ae. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ini ben ngertos. Lah dengan demikian, makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeg-ngebeki langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeg-ngebeki langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeg-ngebeki gedung, iku yo gara-gara wong ndak buta utang barang. Ruhe sampean ra buta utang. Akhire Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin, mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bariku gawe selem, gawe bensin ruwetan. Mulane dari ilmu hikam jise nemu ngel-ngelo pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo pangeran. Mulane dari hikam innama wasi akal kaunu min haitsu jusmaniyatuka. Sing amen urusan ke donya asline jisime. Ya saiki ayo pangeran gawe apa? Gawe buah-buahan go manusa. Tapi konsekuensi dari pangeran gawe buah-buahan kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nek wonten apa? Udan. Lah go ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Kerepotan. Sebab itu mungkin sekali sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin karena tentu roh ini tidak butuh elemen sing jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Lalu ketika di Quran nak jisim itu cek mintinin, ya nak jisim sampeyan. Kholaknal insan itu cek min solin kama emas donto mintinin, songkol lemah. Tapi kalau roh istilah Tuhan wanafaktu fihi mirruhi, ya istilah Quran mirruhi. Mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. Wa salunaka anir roh ya kulir roh min amri Rabbi. Kalau jisim jelas masih minatin. Tapi kalau roh min amri Rabbi karena istilah Quran wanafaktu fihi mirruh. Manusa iku ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Barang sing nerangno Husain Al-Khalat Siti Jenar dadi kasus.
Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean nggak perlu salah paham. Karena memang nggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau tidak paham dengan yang paham ya ngaji. Ora paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensine. Ngajine padha akeh, ngalime unda-undi. Terus debat salah paham macam napa? Ngalime ra bandeng. Gus kula kados mboten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nek eling kula ngeten. Tak takoki lah entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmu sapa iki keng jenengan ya wis lereni. Malah mriki disebut innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka, yang berhubungan dengan alam itu jismaniyatuka, tapi walam yasaka min haitsu subutu ruha niyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh Donggen, sama tak ceritani, nak kepengen ora pati maksiat teman-teman. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cawe wedok, guya-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nak orang ngeloni ra lega. Bolak-balik separi zina tenan iki alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatu-atu gampang. Wis guyu-guyu kok pengen tadi roh kene bocor dhisik cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh iku alam sing dicatu-atu ku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Cumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Sama tak ceritani iki apa bisnis di Jakarta banding Malaysia. Wadah nang kono iku bangunan. Iku sedurunge entuk dhuwit. Nah alam roh wis seneng. Cita-cita kepengine Malaysia nggo dhuwit akeh, badhe akeh tuku sepeda motor rabi bunga desa lu seneng. Dadi alam roh gampang syukur. Gue dhewe orang tok apa wis seneng. Tapi nek alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk dhuwit tenan yo ngrumun tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong hikam, alam jasadmu sing rusak kuwi alam napa? Jasad. Mulane kula alhamdulillah, ulama itu yang waras, itu yang kuat rohaninya timbang jasmani. Malah kados kula niku kumpul tiyang nggih dhewean nggih. Kula lunga dhewean nggih santai. Kula biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai wong macem-macem, mulai wong nakal wong lagi santai. Ya kula pikirane sederhana. Niku cara syariat wong nakal Gus. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Lah anak jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu Gusti. Mulane wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa wong gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe napa gawe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas.